Siyaga samekta hanglipur para warga kabeh padatan sahan rebaka
suwe aku rasa pejagong marang sliramu. Inggih Kipatih. Ratapan manah kula kene kula dipun timbali suwan wonten ngarsanipun Kipatih Manduraka. Ki Lurah, kula Kipatih. pentas wae aku nampa pelaporan saka prajurit Telik Sandi. Yen Padepokan Gedung Jati kang wis kawentar bakal digesangake. Senajan to Ki Mentaun lan Ki Sumangkar wis ora ana. Nanging saperangan siswa kang bakal gesangake. Inggih Kipatih. Lan aku go ngerti yen Padepokan Gedung Jati duweni tandha kapandekan kang salah sawijining kang duweni pusaka kuwi ora liya ya mung garwamu iki. Kasinggihan Kipatih. Tandha kapandekan Padepokan Gedung Jati kang awujud tongkat pusaka menika paringanipun Ki Sumangkar. Tegesipun semah kula menika muridipun Ki Sumangkar. Sanes muridipun Padepokan Gedung Jati Kipatih. Mula saka kuwi sliramu katimbalan ana ing Mataram dina iki. Kanjeng Penembahan Senopati duweni panyokra bawa supaya aku lan sliramu bisa sak pejagong dina iki. Karepen ora kleru tampa tembe mburine iki lho. Inggih Kipatih. Kula ugi badhe unjuk pelaporan. Bilih kanan wonten ing tlatah Menoreh menika nembe kathah rerusuh Kipatih. Lan dinten kala wingi kedadean nemahe semah kula. Wonten derdah ingkang nemahe semah kula. Pon napa Ki Saba Lintang menika ingkang gadhahi niat badhe gesangake malih Padepokan Gedung Jati. Kedadean sing kepiye iki lho? Ki Saba Lintang meksa semah kula Kipatih. Piyambakipun meksa semah kula supados ndereki pepanggihan wonten sak pucuking kali kedua. Ananging semah kula menika boten purun. Menawi pepanggihanipun boten mapan wonten ing tlatah Menoreh. Mila saking menika andadosaken derdah perang tanding wonten sak pinggiring kali Praga Kipatih. Yen ngono para pahlawan Padepokan Gedung Jati kepengin sapejagong marang Lurah kuwi. Kamus kula duweni pamrih nggo pusaka. Kasinggihan Kipatih. Lan miturut pelaporan menawa kedadian kuwi dadi kasunyatan. Apa Ki Lurah kersa mati pandega? Menawi pepanggihanipun mapan wonten ing tlatah Menoreh. Lan semah kula saged gadhahi pangaribawa marang para warga Padepokan. Tentu semah kula saged ngreksa Padepokan ingkang lebih gesangken menika Kipatih. Nanging dudu kuwi sing digarapake para pawongan Padepokan Gedung Jati. Inggih Kipatih. Mangerti ya Ki. Sejatine perkara iki ora mung sewates perkara ngrebut pusaka. Nanging anggone digesangake Padepokan Gedung Jati kuwi ora iso dianggep enteng Ki. Kersanipun Kipatih. Mangerti ya. Saperangan siswa ana ing Padepokan Gedung Jati isih duweni penganggep yen Kanjeng Penembahan Senopati ora duweni wenang jumeneng ratu ana ing Mataram. Inggih Kipatih. Mula saka kuwi dina iki aku paring dawuh marang sliramu. Upadine napa kang disedya marang padepokanku? Aja nganti perkara iki dadi saya gedhe lan ngembet kawilujenganing Praja Mataram. Inggih, sendika. Nilah dalam ingkang kula suwun Kipatih.
nggo sesuk kamangka reregan saiki ra ya padha mundhak to yo. Lah arep piye meneh kahanane lagi kaya ngene. Oke budak. Kamangka awak dhewe iki kawula cilik sing ora ngerti apa-apa. Apa iki? Yo sapa iki? Yo. Kula pitados menawa bisa bolintang lan nyuwani menika boten ajeng wantun bali wonten ing menoreh. Amarga sampun nungkul marang Mbok Sekar Mirawan saking aku percaya. Aku bingung. Aku kudu seneng sama iki. Apa percaya harap bayu sama iki? Loh, ampun ngaten Kang Mbok.
pusaka menika paring saking gurunipun Kanggok. Kedah pun jadi kanthi temen Kanggok. Nanging sabanjurane sudah kae. Aku rumangsa ora jenjang iki.
Nyuwun pangapunten. Awit tumindakipun cantrik kula ingkang boten ngremenaken penggalih panjenengan. Nggih Ki Hajar, boten dados menapa. Wilujeng rahayu tindakipun Ki Wijil saking griya dumugi padepokan kula mriki. Pangestunipun Ki Hajar dikaya wilujeng swanten. Syukur menawi sedanten wilujeng. Lajeng kados pundi kawunan Ki Hajar dikaya? Nggih, ngaten menika Ki Wijil. Kula menika mboten rumaos sakit. Ning kok ngapa to? Kok yang mengko dhisik lagi ngedayo iki lho. Nyuwun sewu Ki Hajar. Nggih pripun? Menika sinten? Menika Putu Joko Dwara. Putu Joko Dwara. Nggih, siswa kinasih padepokan mriki. Nggih, nggih. Putu Joko Dwara menika nuwun sewu guna wicara. Guna wicara. Nggih, tegesipun boten saged ngedalaken swara mekaten. Nyuwun pangapunten Ki Hajar. Nggih pripun? Menapa Putu Joko Dwara menika saged mangertosi ngegatipun Ken sanes? Saged Ki. Menapa piyambakipun estu boten saged ngedalaken swara? Menawi ngedalaken swara boten saged nggih. Nyuwun sewu Ki Wijil. Nggih Ki Hajar. Angger kekalih menika sinten? Menika Ageng Bayu lan garwanipun sekarang. Kalipun menika kulan kula ingkang mapan wonten pendidikan Menoreh. Oh, ngaten. Aturaken sugeng rawuh wonten padepokan kula nggih. Inggih Ki Hajar. Kula lan semah kula rumaos nampa saged pinanggih Ki Hajar saha Adi Putu Joko Dwara wonten padepokan kang endah menika. Dawah sami-sami. Nyuwun sewu. Nggih Ki Hajar. Menika wonten wigatos menapa Ki Wijil kok dumugi padepokan kula niki? Menika ngaten Ki Hajar. Nggih. Kunan kula kalih menika nembe madosi tiyang. Pawongan. Nggih. Sinten menika Ki? Mbok menawi kula saged caos katerangan. Monggo nak mangke. Becike kiramu sing matur dhewe nang ngarep Ki Hajar. Inggih wa. Nuwun sewu Ki Hajar. Nggih, pripun? Kula lan semah kula menika madosi tiyang ingkang gadhahi asma Empu Wisananta. Empu Wisananta. Inggih. Miturut katerangan piyambakipun mapan wonten sapotoing kali kedua. Ananging miturut kateranganipun Ki Wijil boten wonten padepokan sanesipun kejaba padepokanipun Ki Hajar. Empu Wisananta. Inggih. Sak suwene aku urip ana ing kene. Aku durung tau ngerti jeneng kuwi. Menawi kisah Lintang menapa Ki Hajar mangertosi? Kisah Lintang. Inggih. Jeneng kuwi kok aku durung ngerti nggih. Lah ana wigati apa nggih? Goleki wong-wong kuwi. Nuwun sewu Ki Hajar. Kula menika gadhahi ponan kenya kang ayu praupan. Ingkang asma Rara Wulan. Rara Wulan. Inggih. Kisah Lintang menika asring tindak wonten kubu kula. Saperlu ngawontenaken pirembagan kalian semah kula. Banjur kepiye nggih? Kisah Lintang gadhahi zarben ponan kubu. Piyambakipun gadhahi panjangka saged nglintu kawigatosan marang keturunan kula. Kisah Lintang menika sampun sepuh. Temtunipun dipun tampik kalian keturunan kula. Mila saking menika Kisah Lintang banjur boten trima. Boten trima. Sing kepiye nggih? Rara Wulan dipun dandang sasampunipun blanja saking peken iki. Kowe
tegese Kisah Bolintang iki meksa prunanipun tajam dipun dandangaken. Miturut pemanggih kula, pancen sampun dados watakipun Kisah Bolintang. Kula tasih kemutan nalikane Kisah Bolintang menika kepanggih kula. Netranipun tansah boten kedhep. Kaya-kaya kayong-yung dhateng kula. Loh, Jagadwara! Jagadwara! Aku sedaya. Aku wis kira yen awak dhewe pakate kemulane papan iki. Apa wis ora? Wis tak enteni tekamu aku sedaya. Iku. Bersela rampungi anggal pusing. Senajan tawa nang pangan kon sedaya priya. Nanging aku ora bakal pangen marang kabeh. Ayo padha salaman. Mendah ayat puter Jagadwara. Cukup. Cukup. Yen Kisah Bolintang kehilangan wanita kelas becik bos. Katimbang ayu ning kupang. Parah. Cek kowe meneng. Wewes dino marang. Bagus. Perkara nak dhewe pancen perlu rampung. Kurang ajar.
Pripun Kakang? Ora. Aku arep mutus Dilon. Sampun to, Kang. Kula menika nembe raos kangen marang Kakang Sopo Lintang. Raosipun pengen tansah sesambungan. Kakang. Ora tau-taune sliramu tak kaya mengkono marang aku. Banjur kaya apa sliramu temeka nang menoreh kene? Aku kok ora kebrung kabar tekamu. Nembe kemawon, Kakang. Ki, terima kasih. Sinten, Kang? Roro Wulan. Bocah wadon ayu kang tak siwetake ana ing kene. Oh, Roro Wulan. Kamangka aku nduweni panjangka kang diganti marang bocah kuwi iki. Panjenengan kami. Suwi ganti napa Roro Wulan keprabipun Kakang? Perkara kuwi sing arep tak kandhake marang sliramu. Perkara napa? Perkara Roro Wulan ayu banjur sampeyan dimitake. Iya. Ora. Sliramu besok bakal nduweni tongkat pusaka kamandikan Gusati. Yen ora ana sing kuwake kowe iki. Tongkat pusaka. Iya. Aku ningetake Roro Wulan. Amarga aku nduweni pamrih rego pusaka. Kados pundi to, Kang? Aku duweni panjangka menawa nyuruh lan aku sedayu kepengin Roro Wulan bali. Kudu dilindher pusaka kang digoni Wulan. Menawi ngaten, Kakang ningetake Roro Wulan. Sanes aku bakal ngantos marang Roro Wulan. Ora. Kanggo apa aku tresno marang Roro Wulan? Yen aku wis duweni sliramu. Aku kaya mengkene ora liya supaya awak dhewe iso ngerti bebarengan. Apa kowe ora eling? Gegayuhane awak dhewe kang pengen duweni tongkat pusaka sak dodo. Awak dhewe bakal mardekani padukan Kidung Jati bebarengan. Parah kan Mira. Loko yang nganti Roro Wulan iso ucul. Para warga tlatah menoreh bakal ngerti yen papan panggonanku kang nyoro ati ana ing alas lereng menoreh kene.
ente bakal ngerti papan bangunan tukang nyero ati. Ono ing alas lereng menoreh iki. Bisa polita. Ora bakal bisa duweni pusaka. Lan ora bakal bisa duweni rorongga. Kula sepok. Walu lumas ka papan iki. Ora iso. Yen kuwi untuk para padepokan. Tindakno. Nanging mangerti yo. Sekar wira ora bakal gelem melu. Sejatine aku ngerti. Sing upakara padepokan dudu wong gedung jati. Ngerti apa kowe kok gedung jati iki lurah? Ora sase lagi. Padepokan kuwi diupakara. Jalaran kuwi duwe panjang. Kanggo urusan Mataram. Kowe wis kakak ngomong iki lurah. Kowe kudu disenangkan. Tekan kapan doae Jipang ora bakal nungkul marang Senopati. Lan Mataram ora bakal dadi negara kang gedhe.